wektu dina iki pamanmu Madukara disekuton kelawan Dewa. Dewa tumindak culika kelawan pamanmu Madukara. Batari Dresanala kang minangka bebungaing dewa kang diwenehke marang pamanmu Janaka dijaluk bali. Kok rikala lakon ya kuwi mau ciptane ya kuwi mau Prabu saka Ima Mantaka ngamuk punggung ana Kaiwangan Suralaya dipateni karo pamanmu Janaka. Pramila pamanmu Janaka entuk bebungah saka dewa Batari sawiji, Batari seketi kurang sawiji. Nanging nyatane dewa mlenjani. Dene kalunggan samangko ana kabar kang sumebar Batari Dresanala kalunggan samangko wis cumandha ana negara Tunggul Malaya. Karo ngenteni siji sejati kang tumurun. Ayo bareng-bareng goleki. Ya kuwi mau garwane pamanmu Janaka Batari Dresanala sing cumandha ana ing Tunggul Malaya. Bidal bidang napa ora sang ngenteni colok lintang sambung obor rampatan pundak ora kaki budal terus mengko ya Ger. Lamun siraken guru kandhang ngamun son kang baca abate rangka katuhe hukum Bata sapa kandirangi